Alhamdulillah. Sing delok akeh. Nggih. Sampai gak uman nggon gawe paes. Ya wis nrimo ae wong ancene nggone ya ndek emperane sekolahan to iki koyoke. Lah iya yuk. Aku sakno taji are. Kenapa? Taji turu melungker ndok pawon ndase diangkat wong disangano LPG. Benjing malih diperhatikan nggih Bapak. Nggih. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketokane gak jawab. Pisan Kasmi rodok maju beke kok enek swara ra enek rupa ngono paling. Demit be. Bu, Pak, hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunnah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dublok. Ojo rasan-rasan tok, Bu. Metune wong loro kok dirasani awake dhewe yuk. Dirasani apa, Mi? Lho, gapuroe metu. Lho, Lobruk lemu jare. Lho, patre awake dhewe iki ya lemu ya kaya gapura. Gak ono gapura iku sitok cilik sitok gede. Gapura iku kudu loro padha-padha gedene. Ngono ta. Pengatur keluar masuke iki Seniwati Ludruk Budi Wijaya ya ngene. Ngoten. Monggo dijawab kanthi ikhlas sareng-sareng. Ben selamat sedaya warga desane Sumur Welut. Sumur Welut. Welut. Amin nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat dumateng para seniman ingkang terus-terusan tanggapan nggih yuk. Amin. Nggih. Alhamdulillah 15.000. Kena kayak parkirnya larang hari. Matur sembah nun. Sembah nuwun nggih, sederek sabu. Nggih, saderengipun ngaturaken sembah nuwun kagem sedaya rawuhipun penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur terutama sabu saking Lamongan Tikung ugi Mbak Vida matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Rawuhipun Mas Pompom ugi saking penggemar setia Segodo Bancang Tarik. Sugeng dalu Pak Abah. Ampun paring bunga-bunga sosiale wis pokoke wakeh matur sembah nuwun Abah. Ugi konjuk matur sembah nuwun suwane channel YouTube kang sampun mirsani sampun meliput dalu menika. Kang kerja bareng tining channel YouTube Budi Wijaya TV. Ono film komedi yuk, ono ludrukan sing terbaru Campur Sari Delewung Anti Galau. lan apabila jenengan pengen pirsa pengalaman seniman sak Jawa Timur tuplek-blek langsung ten kene channel YouTube Gundul TV. yuk Nggih. ugi konjuk matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani donga kula mugi pinaringan berkah Gusti Allah Nggih, kasihatan niki wau sampe niki lho aku didodeng iki lho gurung disebut saking sabu laban bringkang terutama iki niki lho Sariawan cocok iki lho. gak ketok aku wani gak ketok Nggih. nggih saderipun diwiwiti bedayan Sekar Sari anak-anak dhewe ayo kawiwitan dhisik yuk Nggih. langsung kemawon sesarengan duo gak lemos bedayan Sekar Sari. Alhamdulillah diwiwiti awake dhewe mantun iki anak-anake awake dhewe yuk langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan sing duwe iki lho Mi ning Nana Saleho dan ning Disco Marsa. Sesarengan Marsa and the Bear. Masih kerja bareng sesarengan Sound System Kondang Jombang THC Oki Audio Ting Fortuna Ledeng idolane arek Jombang. Oke matur sembah
bersama kru Budi Wijaya. Anakku teko ya nek. Sapa? Ngarep iki lho gak rumangsa. Yo. Sak lembar kodhonge karo watona sabar omong putra. Oh Marsa sesarengan sananana disco. Sanana Disco. Iki wis dibancaki iki Sanana Disco lho ya. Wis. Wis ya, Kak Nana Salihu. Nana Salihu wis minggat nang Kalimantan. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Dias. Nana Lehu sering pilek makanya diganti yuk. Bayange goprak akeh dinggine masih aku ditinggal gletak sumur welut akeh gantine. Sare kamu lugore putih atine bingung bojo gak mulih. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Sen bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. Sabaripun Mbak Rani kali Mbak Marza dipun aturi mriki langsung kemawon yuk. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika dan Ning Putri Ardila. Niki lho Bu Inga. Makasih. Iki sing duwe manis sak Jawa Timur ngene. Ha tuku rengginang ning Surabaya cak jamian kok kaya boyo. Nek rempeye akeh kacange senajan tuwe aku ade sayange pelasteri dibuntel godhong sing ditresnani duwe wong. Selamat malam Mas Bagus. Nggih. Sabaripun Mbak Yantika kali Mbak Putri Jaya langsung kemawon. Sing duwe salah katir-tir. Ayo sapa mi? Ika Rompeng. Kali sing duwe horeken Jombang. Menik Bomber.
Jombang sampun Nggih. Ning langsung anikku malah niki juga seorang mua mami. niki Nggih. Nggih. Sing terkenal nuk Jombang ayem omset iki sak miliar sak ulan saulan. makan awake subur Nggih. Ning Nggih. Ika Rempong niki asete nggih ageng. jeragan tanah Jeragan tanah. wingi mari tuku tanah yuk Nggih. rong kresek menyirati matamu balik Di belakang Ning Ika Rempong akan saya tampilkan Ning Juni Suyanto dan Ning Wikum Sukrisna. Iki Ning Juni. aneh. Ning Juni iki asate yo gede. jeragan Jeragan kuliner apa? Kuliner. akeh toke bumbu larang are Ning Wikum. jeragan jaranan digawe jaranan bor Banyuwangen ayo Mas Amri Ning Nana disco tenggaane. Ayo Sum. apik Mbak Yuni apa maneh Mbak Bikum kayak godek apik koyo pacul Di belakang Ning Wikum Sukrisna akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Susanti dan Ning Mariyati. bayang koprak akeh tinggine Bang Agus ditinggal glekak Mami Okta banyak gantine andang-andang dokur pilingan kata pandang soyo kelingan duo Senggawati Sanana Disco dan juga Menik Rokaya sampun ngiringi nggih Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Titin Subayu dan Ning Rizky Kasdiyanto. Menik herek Palang sepur ilumpat atur mamur dibelani kelambine biru galar-galaran mikir mas bagus dadek pikiran dua personel bermain
Indosiar yang pernah hadir dan pernah kondang di Indosiar yang pertama saya panggil Ibu Endang dengan sinetron Sauci. Apa itu? Larva. Dan juga Ibu Sartini dengan Sauci. Berondong tua. Sak lembar godhonge kara waton sabar Mas Bagus aku nerimo. Diinformasikan untuk teman-teman yang ada sudah live di TikToknya Mami Okta, ini kesenian tradisi Lodruk Budi Wijaya. Sesaran Senior saking keluarga seni Lodruk Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala, saking Mantup Lamongan, Ning Mary Sudayat, saking Mojosari, Ning Erma Arifin, saking Jombang. oh ya, just, sego soto, sego rawon, jangan asem, asap. Oh ya, ya, anak gendut Rombongan sego. Baiknya, Nggih Mami. nggih menika sembah nuwun sowane para seniwati saking keluarga dalam Lodruk Budi Wijaya nggih. Alhamdulillah tasih anyeng kuyung dalu